Assalamualaikum. Kene menika nyinaoni babagan aksara Jawa nggih. Sugeng hamirsani. Angka Jawa nggunakake penulisan angka Hindu, yaiku aksara Devanagari. Angka Jawa kuwi dumadi saka setunggal, kalih, 3, sekawan, 6, 7, 8, 9, lan 0. Aksara angka uga dipunwastani aksara wilangan. Aksara angka Jawa sakmenika nggadhahi fungsi setunggal. Sakmenika saged nyerat taun utawa warsa. Kalih saged nyerat rega, regi, nggih. Lajeng nomor 3 saged nyerat jumlah utawi cacahipun. Sekawan saged nyerat nomor dalan panggonan lan ingkang pungkasan yaiku nyerat tanggal, nggih. Lajeng wonten wujude aksara angka, nggih. Sakmenika saged dipunpirsani wujude angka setunggal ngantos 0, nggih. Inggih, salajengipun wonten pada pangkat. Pada pangkat sakmenika saged kangge mangertosi menawa wonten aksara angka, nggih. Papan panggonanipun wonten ing sisih kiwa lan sisih tengen. Niku saged dipunwastani kangge ciri-ciri saking aksara angka. Supados awakmu sedaya saged ngiling-iling aksara angka sakmenika saged wonten caranipun nggih. Angka setunggal niku wujude kados mekaten. Saderengipun nyerat aksara angka setunggal niku dipun paringi pada pangkat nggih. Angka setunggal niku sami kalian aksara Jawa Ga. Lajeng wonten ing angka kalih sakmenika wujude nggih niku sami kalian aksara Le, ngolelet. Lajeng wonten ing aksara angka 3 nggih sakmenika saged dipunpirsani wujudipun wonten ing sisih tengen. Angka 3 sakmenika sami kalian aksara Nya, nggih. Lajeng wonten ing angka sekawan nggih saged dipunpirsani niku wonten ing sisih tengen. Angka sekawan sami kalian jungkit, nggih. Ing angka gangsal sakmenika sami kalian jungkat. Angka 6 sami kalian aksara swara E. Lajeng angka 7 sakmenika sami kalian aksara Jawa La. Lajeng wonten ing angka 8 sakmenika sami kalian aksara Murdapa, nggih saged dipunpirsani wonten ing sisih tengen nggih. Lajeng wonten ing angka 9 sakmenika sami kalian aksara Jawa Ya. Ingkang pungkasan wonten angka 0 sami kalian angka 0 nggih. Salajengipun sakmenika wonten caranipun nulis aksara angka nggih. Teng mriku wonten tuladha aku duwe pitik 8 nggih. Wonten ing aksara aku sakmenika ngangge aksara Jawa biasa nganggo H, lajeng wonten K disukut, lajeng wonten tembung duwe biasa nggih wonten aksara Jawa Da disuku, wa dipun paringi taling, lajeng wonten ing tembung pitik. Pitik sakmenika apa diwulu, lajeng to diwulu, lajeng K dipun paringi pangkon. Nggih, lajeng dipun paringi pada pangkat lan dipun paringi aksara angka 8. Nggih, sakmenika sampun kula aturaken menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.